matur nuwun.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Katur dumateng panjenengan para pinisepuh sesepuh ingkang satuhu kula bekten. Para tamu kakung putri ingkang sinedahan ingkang luhuring budi. Para sutresna pametri budaya diluhung ingkang wineng karahayun dalah tumarna muda dalasan mudhe ingkang kula tresnani. Wilujeng siang wilujeng pepanggihan kalian campur sari persada musik Karanganyar. Wagah popongan Karanganyar tentram pimpinanipun Roko Mas Yusuf Arifin ingkang dipun sesepuhi Mbah Suro. Bilih siang kalegahan persada musik Karanganyar sowan wonten dalem ingkang kinurmatan Bapak Suratno sekalian. Bilih siang kalegahan dinten piniji Surya Candra Piwarsa kang pinanci dinten Selasa Pon. Surya kaping 50 Agustus Cinitra Warsa 2026 Masehi ingkang kinurmatan Bapak Suratno sekalian. Netepi jejering aspuh ngunduh mantu kang putra nenggih Bagus Wawan Setiawan ingkang sampun sumedya jinatu krami kalian Diahayu Rara Miranti. Atmojo putrinipun Bapak Sukimin sekalian ingkang pidalem saking Tunggul Kalang RT tulis nuwun sewu Mas Martaji tulisane ketekuk ilang lho kok RT 3 RW Gangsal Kaluran Jantiarjo Kecamatan Kabupaten Karanganyar. Nek ngeki ulem ki mbaya aja sing ilang tulisane ngono lho. Isin karo tanggoku. Dinenjas pur suka parisuka lumantar persada musik Karanganyar siang kalenggahan punika hanganti 3 Swarawati. Pun badhe kula tepangen sunggal Bapak sawiji. Woi, iya. Widowati saking Wonogiri sukses. Diajeng ayu Hesti Bapa. Woi. Ya. Woi. Perawan ting-ting saking Wonogiri. Etae cocok mulih ten Kerten ya Mas. Ya. Widowati kang angka kalih saking Nguter Sukoharjo Makmur. Ya jeng ayu Indri Sanung Sarjana Seni. Woi. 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 Sindene ayu. Widowati ngangka 3 saking Kedung Jeruk Mojo Gedang Karanganyar tentang. Ya jeng ayu Desi Dungjer. Woi. Dalah kula piyambak MC Gawan Besan. Adi saking Lalatan Kerten Jantiarjo Kecamatan Karanganyar. Ingkang sampun wilujeng siang wilujeng lelenggan kanthi Sukamardingane penggalih sinambi midhangetaken ugi mirsani campur sari persada musik Karanganyar.